Oke bolo, saat ini kuliner lagi. Oke, di manakah tempat kulinerku saat ini? Yo, iki panggone nenggone cedeke tanah kelahiranku yo kuwi Nganjuk, tepate ndek nggone Desa Sumberurip, Kecamatan Bebek, Kabupaten Nganjuk. Lah iki mung sak tangga desa bolo, tepate ndek nggone ngarepe desa Bale Desa Tiripan. Yes kuwi bolo, nggawe godhong jati. Nah, iki wis nggone kaya ngene iki terpampang nyata to. Iki foto-foto sing pernah berkunjung yes diantaranya kelompok karo yes penggede-penggede ngono kuwi bolo ndek ngene kene. Yes iki tempat iki sederhana tapi resik bolo, resik wis. Pokoke lek rene iki yes kudu sabar bolo, soalnya ya selain murah tur enak. Sakmono kuwi mung 6.000-an bolo, sak bungkus kuwi mung 6.000-an. Ya wis yo dicoba kabeh bolo. Ndang padha rono pokoke rekomendasi sego pecel godhong jati.